Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Levino guys. Oke, ini dia mau ikut bacaan bodoh kupat. Nek jaluk duit lo ra sunggut. Tapi nek dikon konten delok guys. Konten gelem. Barista iki iku lambe barista. Jero sapa? Delok tok ya wong ramangan ning kono. Iki guys yo. Tak sepilno sik sing ditata mae, monyo ben persiapan. Oke, wis ditata. Vino tak konyoteng. Goeman wis gawe ra disoting. Apa-apa jangan yo ra disoting, guys. Jangan tak syuting kok. Gak soting. Ning sawah konyoteng yo bugang sing dikongkon. Ki enek anu kupat. Lontongnya disor, jangannya dua, ini lepet, ini alu-alu, ki sing ki nek sing tekok guys yo, mbak alu-alu ki apa? Tak jelasno guys, nek lepet, neng genku jenenge lepet kiki buntele janur, dan nek alu-alu ki buntele godong, isine sama, tapi dibuat dua versi, sing siji janur, sing siji alu-alu. Karena kan janurnya kurang. Ngono lho permisah. Cara mono gak kurang lah ya tre yo enek sing gawe lepet, enek sing gawe alu-alu ngono guys. Kupate kok rupane ijo, Mak. Iki barake dhewe nek tuku ya rupane sing kok janur iki kupate putih. Tapi rata-rata ya kupat rupane ngene iki. Iya, sing ijo. Tapi kan yo nek gak enek sing tuku ngono kuwi. Guys. Iki monyo menganggete ape moh tak seneni. Ki entuk konten aku ngono. Apa-apa wis ra konten kok. Dikongkon konten emoh. Terus guys, gue bakalan berangkat. Oke. Ya, wis nang kontennya lupai. Bocah ki nek tekan mergawe ndak tau gelem ya. Ya ndak iki kan mak ya rutang kok gorene-gorene. Iki ki ngon. Alah wis didelik ah. Apa? Apa wong apa bancaan kok. Apa ning ndi? Bocane ndi? Bocane ndi? Langgar Apa ning ndi? Potong. Wonge ape packing menung. Iya apa delok Ya iki lho we. Iki lho HP-ne. Mas Samka anakmu lho kaya ngono kuwi kowe. Joko iki cuma gawe pinter. Ora. Kan motor kuwi ora kreatif kok. Nek kuwi gak kok kuwi kok. Kreatif. Heeh, nek kuwi ora malah males-males wis. Ora kreatif. Yo males nek kowe males yo kowe ora usah njaluk sangu aku, ora usah njaluk jatah aku, ora usah njaluk jatah ayah. Muslimin ya Allah ya Karim ya Rahman ya Rahim ya Ghani ya Bughani saliman awar badil ya Allah ya Karim ya Rahman ya Rahim ya Ghani ya Bughani saliman awal mukhas arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij alal muslimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij alal muslimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij alal muslimin. Iya kan iya kan amin.
sabar. Allahumma Amin. Amin. Kena ceramahnya dek mau dungo-dungo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Maulaya sholli wa sallim Ya wasi'al Bibil Mustafa balik maqasidana wa birlana Arami Mustafa balik maqasidana. Bar tak pateni malah lagi bar guys. Wis benci bagi. Gini dia mak, iya.
Yes. Ben aku mau melok. Udah melok weh. Aku ngoben 3 nambah aku. Weh, saya gelibin. Lihat. Aku apa iso gawa? Gawakno. Ketel guys dicokot nyamuk, maaf. Wes. Oke. Yo. Yo aku lho, Mak. Kulo kalih Mak ben digawake Make. Yes. Kilo. Tak dadane aku, Mak. Mboten. Yes. Wis yo. Wis mumet ya. Elpin, kowe wis entuk pin. Sabun telok ya. Ya aku ambek nganu guys, kene Make. Ini iki kon dijual. Ini iki tinggalnya mulai mabuk. Niki pun dijualan. Bon, Mas. Pak, Pak. Mas aku bakso nih. Iya nih Pak E. Ini Bapak. Ini Pak E. Wes aku bakso kok. Ini Pak E. Genem. Kok wes angger dimplung-plung ah. Ndem ning omah lah ya. Ini ya. Ya. Engko ndem ning omah lah ya kene. Intinya agar ki aku ambek Pak ini kan kon yo Mak malah. Dia sing ndi Pak? Wes no, Pak wes. Embirik balik. Masalah deh, guys. Ayo Mak.